kadang memang kita niku kurang barokah niku ndak pati ngregani ilmu itu nggih. Mula Kiai Fuad Sidogiri niku dawuh wong biyen niku sampai hebat ilmune padahal ngajine sulam taufik tok iso sampe maca Fathul Bari nemen oleh takdim nang ilmu. Kiai Abdul Azim Sidogiri niku waktu di Sidogiri niku ngadakno sekolahan Pak, kan ditulis kali kapur nggih. Niku Kiai Abdul Azim mboten cocok. Oleh napa engko mari gawe nulis hadis digosok lugur menisa. Niku mboten cocok. Kiai Sidogiri liyane cocok pawon ngono ta nggih. Bapak wis dak rupa tulisan. Niku pelahur Kiai Abdul Azim niku Pak berseni Kiai Mbak gawa kardus. Dibersihin wonten niku, dipilih dhewe. Lek ana tulisan Arab kan teko kita bedah dipilih oleh beliau. Nang Kiai Abdullah beliau pantas jadi wali gede. Sampean sing hebat wis mondok nang sapa gurune nang Mekkah. Lek sampean ndak takdim nang ilmu tak jamin 180% goblok. Ana Kiai Bisri Samsuri niku, Kiai Bisri Mustofa. Abai Gus Muslim, beliau itu gak tahu telat ngaji nang Kiai Khalil Kasminan. Anak wong kuwi nang Kiai. Nyepakno dampare. Beliau duduk dulu sebelum Kiai ini duduk. Nggih. Abdullah bin Abbas. Nggih, misanan dengan Kanjeng Nabi. Niku nanti kate tanglit siji hadis nang sahabat Ansor. Sahabat Ansor kan di bawah derajate sahabat Abdullah bin kate ngetok nggih mboten wani. Sahabat Ansor bingung sing kate tak sampean kok ndak ngetok wis mang panjenengan iki wong min ahli baitir rasul. Ndak. Rasulullah telah memerintahkan aku untuk mengagungkan ilmu. Jadi aku ndak berani ngetok rumah kamu karena yang aku tanyakan adalah ilmu. Wis iki sembarang tok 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 tok. Woi, Assalamualaikum. Tat. Pondugi kula. Kadang dibel di WA. Wis teko zamane. Ewa kan ilmu ndak pati barokah ngono. Ndak pati barokah ilmu. Kake wong sampai sekolah duku sampai mula dadi dirasa Gus Maksum Lirboyo. Ake wong iku ilmune biasa-biasa. Tapi ditunjang dengan akhlak sehingga kemanfaatan itu luar biasa. Manfaatin top. Nih. Jadi mulo disindir nang Gus Dur dan sekarang sudah juga zamannya taklimul muta'allim. Duduk ndak oleh gawe ilmu. Wong-wong wis ndak ana berakhlak sebagaimana taklimul muta'allim. Sampai ya si pasarin itu ngarang kitab Adabul Muallim wal Muta'allim. Toto kromone wong ngaji karo wong murid. Ngaji ojo sampe ndak duwe wudu. Kula nggih ngoten. Kula tak usahno. Kula ndak ndak duwe wudu, ndak wani nyekel kitab. Nggih mboten apa-apa padha. Nggih wong duwe Quran. Tapi kula etok-etok niru kiai biyen ngegungno ilmu yo alhamdulillah yo rada ana wong ngaji nang omah masih wis kepet-kepet ngeten nggih niku barokah ilmu kru lek mutolaane ndak tau ndak ngadep ngulon kula oleh bapak kula sing ngoten guruku Ki Abdul Mubin jare bapak lek wis kate mutolaa kita iku dilu tapi wudu pakaian sing apik ngadep kiblat. Kulo ndak wani. Mungkuri kiblat kulo mboten wani. Niru titik di. Ya niku akhlak jane. Lho ana kono iku. Ana kono niku lho. Iku nyambunge ati karo musonef ana dekku. Oleh musonef ngeten iki diji ngeten iki Senawawi ruhe hadir dek mriki. Syekh Zainuddin Al hadir dek mriki. Dadi ya diawasi kula kalih panjenengan. Endi sing tak dim nang ilmu itu tak sambung karo a. Ngoten.
Punten sampean dulu. Syekhona Khalil Bangkalan ngaji ten sito kiri. Padahal derek tas ya. Tengge Nur Hasan. Niku sampe mboten wonten mondok di to kiri. Meneng wonten winongan mriku. Oleh napa? Udi nglemak nang gurune. Nah sampe koyo ngoten. Akhlake tiyang sing ngene sing ngangkat derajate sampe dhuwur ngoten. Kulo sakniki niku lek pakeane sip-sip bare santri saiki. Surbane tak woe sarune. Tapi kok ngono-ngono tok. Ya ngaji kita bisa, tapi ya yang artinya ndak resusunane sing temenan kada. Opo ta yo sepanjen zamane. Nggih. Kulo Mbah Maimun leke tafsir innal yaumal fasli kana miqatan. Yaumal fasl niku ana ditafsir iki dinane pisah. Pisah ulama biyen karo saiki. Ulama biyen niku nang ilmu niku nemen, nang sanad niku nemen, oleh takdim nang ilmu nemen. Saiki kok ndak pati. Bapak guru kula pesen ke Mas Badar termasuk santri-santri ku sowan nang sijine ulama nang kiai ya niku maca kitabe. Iku sowan wis. Iku mah ya kudu adab tata krama. Aja dhekan boleh ndak ketok. Ya. Mangkane kula niki saben maca kitab kula izin nang sing ngarang. Dan saya berusaha. Usaha iku izin kira-kira sing ngomong iku duduk kula karepe. Saking awak iki dadi corong ngono kae. Dadi lek ana wong sing ngalem kok enak. Berarti duduk kula sing enak iki. Sampeyan musone? Musone. Niku. Niku akhlak sing luar biasa. Sampeyan lek wis akhlak nang ilmu, sampeyan ndak alim. Anake bakal alim. Nggih. Iya ini peloso niku sinten? Ki Jang Sunggi. Mergo wong tuane niku akhlake nang ulama luar biasa, akhlake nang ilmu luar biasa. Pegawe negeri niku. Putrane sampai dadi kiai gedhe, sampai saiki pondoke santrine ewonan. Luwane kiai dan akhlake diceluk Gus tok sing kandung dadi anak kiai, tapi gak dadi apa? Kadang ngerusui. Bodoni wong kadang lakon tenange. Moga-moga manfaat. Wallahualam bissawab.